Pak Di, Pak Agung, dan bapak-bapak undangan dan ibu-ibu semuanya, wong sekti. Nek sampean iki kena masuk angin bingung, kena asam urat bingung. Iki sekti, sekti. Obat pelet diombe urip. Prostek, prostek. Lho, sik. Lho, wong ngene kok nesu. Lah berarti suatu kebanggaan jenenge. Kebanggaan piye? Prostek kebanggaan. Lah ngombe super pel nek gak sampean sehat yen gak sekti lho berarti. Sekti brathokmu kuwi sekti. Kowe ora tau ngrasake kowe pengen apa? Lho nyapa? Lah kejet ngono. Lek kejet-kejet piye nek begitu rasane dhisik piye Mas? Mbak, berarti apa Pak Di. Pak Di. Glegek ngono langsung reaksine ning awak piye? Kowe jenenge jak aku mrene iki arep kula sora.